Selamat malam, Ponorogo. Kok culuk. Tulungagung. Lakon ki. Agung. Kene iki. Tulungagung. Nah, Oh, kurang rendah sedikit, Mas, kurang rendah sedikit. Bagi bejane Pak Lurah, Apa, artis-artis apa, ibu kota do teko iki. Wah. Koplak kok nyanyi ya, Le? Minor, minor. Baru iki kale. Nah, nano nano. Iya. Martabak serabi. Nah, Nogosari bugis kucur lemper lemet. Donat cenil apem klanthing ngongol-ongol. Klepon geduk dadar gulung cakwe onde-onde. Bakpia pathok bolu kukus. Nah, iya. Pastel rogut kue lapis. Bika Ambon kue lemper. Ager-ager kue mochi. Putu Ayu, Ayu Ting Ting, Ayu Azhari, Ayu Dewi. Sik sik opo opo. Oh. Lah kuwi jajan kok teko Ayu Ting Ting barang iki apa? Tahu dodolan. Blangkon. Nggih. Kowe mu rene rung mangan apa piye? Kok mek panganan tok sing mbok omong iki. Kowe iki luwe apa piye, bojomu ora masak apa piye? Tembang judule iki pamer bojo. Nggih. Iso layang kangen, Leres, leres. iso teko ndine apa mu? Niki wau nggih layang kangen pamer bojo. Janipun ajeng kula terusaken, Gus. Lah jane kudune diterusne ngantek sesuk no. Dadi wawasan iki ben ketok nek ora ilang ngono lho. Awake dhewe kan apa-apa iso to awake dhewe iki. Inggih leres. Nanging lak empan beto Pak, beto papan. Lho papane sapa sing arep digawa kok ya Papan balai desa. kaya rumasaku. Alhamdulillah sugeng dalu Cak Bagus. Barokallah, barokallah dalu menika sowan, Mas. Pripun kabare? Sehat wilujeng bagas Suwe kewarasan. ora ketemu. Diaturi ya. Jan suwi lho awake dhewe iki mung ketemu ning TikTok, ketemu ning TikTok. Mula dalu niki dipun panggihaken piyayi Gisian. Nggih, Pakel Tulungagung. Tulungagung kula panjenengan dipun kempalaken. Lah iki padha karo reuni lho awake dhewe ning kene iki aku suwe banget lho ora sowan rene. Alhamdulillah bapak-bapak perangkat Pak Lurah lan sapanunggalane nimbali aku karo panjenengan bebarengan. Insyaallah mboten kok namung piyayi Tulungagung kemawon. Ini salah satu bentuk kekompakan dan keguyup rukunan, Gus. Lah ngono kok ya. Nggih. Mula wiwit jajaran kepemerintahan para punggawa praja, Pak Camat hadir, Pak Camat hadir, Bu Kapolsek hadir, Pak Dan Ramil hadir. Pak Dan Ramil. Ini menanamkan bahwa pejabat-pejabat wonten ing Kabupaten Tulungagung yang selalu peduli dengan kasanah budaya Indonesia. Loh, iya, betul, betul. Terbukti Gisian Pakel selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan buat Gesian. Niki, Pak. Kaya ngono. Saestu niki ketara reh rukun kuncine siji. Apa? Niki nek mboten rukun kabeh ra nyawang rene. Nyatane ya madhep rene. Madhep rene kabeh. Ya lungguh ngangge bokonge dhewe-dhewe. Nggih, nggih, nggih. Rukun. Pripun Jabi? Kekompakan. Kekompakan pondasi adalah kerukunan. Lah iki kowe rene karo sapa? Lah sing kompak kok kowe karo aku. Lah iki kowe ngomongi kekompakan kok iki ora kompak iki piye iki? Rada rene tok ketutupan saka wis. Iki iso omong apa ora iki kok ya? Aku lo alo tak ndelik ya aku. Loh, lah nyang apa? Isin, Mas. Loh. Lah nyapa kok isin ki ngopo? Seragam. Seragame ngopo? Lho Mas Gareng lak menyesuaikan tok. Lho iya. Beliaunya juga pakai lorek-lorek, blonteng-blonteng kaya macan. Lho. Ya lek Mas Gareng ki putih, awakmu putih, nggih seragam lorek malah kaya macan Sumatera, ketok gagah. Nah terus aku ki ireng cilik malah kaya garangan sih. Lho ora masalah to kaya. Semua itu jangan dilihat dari kostum atau busananya. Iya. Tapi sengkut gumregutmu ki kanggo masyarakat Gisian Pakel. Seneng, Pak. Gesian kula seneng, Pak. Lho nyang apa? Kula niku beberapa hari ini wayangan bersih desa wonten ing tlatah Tulungagung. Tulungagung. Tapi ora kaya Gesian. Kok iso ngono, Mas? Gesian ki hebat. Hebatnya di mana? Wayangan. Nggih, pengaosan. Pengaosan. Apa meneh bengi iki? Terus mau enek gebyar tayub sore mau. Lha iki. Gebyar tayub, wayangan, malah engko penonton sing rawuh engko enek undian hadiah door prize. Lho. Apa iya, Mas? Iya. Aku malah ra didudoi. Lah niku jan mboten pirsa berarti. Urung. Niki hadiah utama menika TV 14 in menika cepakne panitia. Terus hadiah yang kedua kipas angin menika mangke saged dipun beto langsung niki dadi panitia. Mripatmu angger nyawang mbok dadekke bahan. Kowe iki rong tau dituthuk gluduk to? Lah kowe nek Patrick lho kaya niki monitor kagunane Mas Rudi Gareng iki kok iso. Tak kira lek door prize kok iki mau. Door prize mbahmu ki perwi. Kok iso? Wong Wong iki monitor ngono lho. Monitor ben iso terkontrol leh ngasto Mas Rudi Gareng. Seneng, Pak, niki kula seneng banget Loh, niki. Kenapa enggak harus seneng? Seneng niki panggih Mbah Lurah, Mbah Lurah, Mbah Lurah. Mbah Lurah. Sekecamatan lho. Pak Nur Hadi iki. Alhamdulillah. Iki sing kagungan pabrik rokok, Pak, niki. Oh, Mbah Lurah. Mbah Lurah niki putrane kagungan pabrik rokok niki alhamdulillah jos tenan niki Jos pripun? Ya jos no. Beliau ki Mbah Lurah di pabrik rokok. Terus? Niki wong nganti ting jero blas kene rokok blas kula ya nyatane. Eh, kowe iki nyemes lho kowe Lho, iki. lah kowe iki jenenge ngono kuwi Kowe ora. iki- Wong ki nek ditimbali, ya ta. Aja kok terus awake dhewe njagake sing kagungan dalem, sing kagungan kajat. Ya saperlune nek kebutuhanmu dhewe ya nggawa kok ngomah to, Mas. Iki ora perkara kuwi. Modal to kok. Nah. Mboten perkara modal, Mas Gareng. Ini karena saya itu nun sewu. Awake dhewe iki lek ngomong rokok niki nun sewu nggih, Pak Nur Hadi nggih. Niki nyuwun pangapunten saestu. Awake dhewe iki harus bisa matematik. Iya. Awake dhewe kudu duwe matematika ngrokok ki piye, hasile ki apa, yen dicelengi oleh apa. Rincianmu ngono. Rincian kudu jelas. Mulane aku ibaratnya ora diparing rokok, aku ora masalah. Ndak masalah. Pripun? Mergo aku hitunganku matematika. Pripun, Mas? Umpama Heeh. kowe ngrokok wong lanang sedina pirang pak? Sak pak. Satu pak. Nah. Sak pak ki sing rego sing pira? 15.000 ya? Nggih. Sing murah wae. Paling murah. 15.000. Sak Wulan berarti awakmu iso umpama ora ngrokok, kuwi iso nyelengi dhuwit 450.000. Sak wulan. Sak wulan. Berarti lek setahun sampean iso nyelengi dhuwit 450 ping 12. Berarti 4,5 juta tambah 900 berarti meh 5.400.000. Heeh. Nggih mboten? Iya. 5.400.000. Umpama awakmu ora ngrokok setahun, kuwi awakmu mbok celengi iso tuku sepeda motor Beat second kowe. Gak ngerokok. Gak ngrokok, iki matematika lho. Iya. Ning lek kowe ngrokok, kowe jeleput kuwi lek sak pak, ya lek rong pak. Wah, lah kuwi malah iso ngungkul-ungkuli motor luwih apik. Iya, lho. Uripmu kok perhitungane kok. Loh, niki matematik lho, Pak Gareng. Dadi yen ngerokok, Yen ngrokok kuwi malah boros. Boros. Umpama gak ngerokok malah iso dadi Kowe setahun iso tuku sepeda motor. Nek gak ngerokok. Lek gak ngerokok, Jenengan yo ngerokok, kula yo ngerokok. Lah iya. Iya no. Sampeyan yo ngerokok. Ora no. Berarti wis pirang tahun leh murang. Lho wis kebiyen no. Lho, berarti kowe termasuk perhitunganmu ki mok cakni. Lah napa? Iso tuku motor. Iso tuku motor Beat second. Ya mboten no. Lah, Lah piye? Lah tuku rokoke ra iso tuku motor iki piye Mas Samu? Oh, Lek mu celeng-celeng 15.000 sedina. Aku iki matematika. Wah, lah mek matematika. Tak kira ki nek sampean ki yo nabung kok iso Ya ora, ya ora. mangsane. Lho ngeten iki lho. Leh semangate Bapak Nur Hadi kaya ngeten Tak iki. Nggih, tiru, Pak. Pak Lurah. Pak Pak Lurah menika, lho. Pak Nur Hadi menika. Didampingi Pak Budi. Lho. Pak Budi menika, Pak Ah, Budi. menika Pak Budi. Wis, menika. Lah menika Pak. Pak. Sapa? Ayo, lah iki sapa kok ya? Menika Pak. Apa? Menika Pak Jogorete. Lho, Jogoboyo. Boyo iki lek gedhi lek cilik rete goblok kowe iki ya. Ya ora kena digawe ngono kuwi. Pak Jogoboyo menika. Wah, Pak Jogoboyo ki jan tanggung jawab konsisten, Pak. Lah, tenan kuwi serba bisa kok Pak Joko Kula Boyo. niku leh calang wit 4 wulan kepungkur. Lho, masa Weh, leh ngebel wit 4 wulan calang nganti tekan bengi iki telepon ra leren-leren. Lho. Pak Jogoboyo niku Kuwi jenenge semanak. Semangat. Semangat iki jane Grapyak. grapyak Gesian. tanggung jawab, Pak. Gesiane wong sugih kok, Pak. Pira-pira ora dinyang. Bener. Jenengane pira ya ora dinyang. Kula kalih ngriki kalih Mbah Lurah ngenyange ora. Lho, piyayi pinten? Sembodo. Tenan, tapi cari elek ngenyang ritil ra mau pokoke. Anu Lho. Pak Carik. Manajemen no, Pak, manajemen. Ini tak kandhani. Mbah Lurah piyayine iki kaya ngono kuwi lho, deloken. Pendopone anyar Gus. Lho, lho. Kepiye to? Lah iki pelituran asli kene kok iso. Apik. Mbah Lurah itu nek kalau piyayi, piyayi kang tercik, Mas Gareng. Tercik, agemane ya moh sak-sake. Iya. Lah iya no wong ya obah-saobah dadi sorotan kok ya. Niku dek wingi ngagem ageman batik. Nggih gula niki suwek saitik mon mboten kersa ngagem kok. Heeh. Dibuak, Pak. Lho bos rokok AG Pro piye to? Ngawur ae iki. AG ya PS barang. Lah mula celana niku suwek nggen tungkak diguak. Mau bos rokok apa, Bos Bro? rokok. Ya wis ora anune wis ora nek gunane lah. Lah. Ngeten. Niki wau Bayari kula to. Lah nek dhuwit 5000-an suwek, Pak. Niki wau. Diguak. Ya? Buak. Disolasi niki wau. Jalan solasi. Solasi mbahmu iki kok iso. Wong Kowe iki lek mau solasi. kowe kok ya namane Pak Lurah nyolasi duit lho kowe. Mulai kalih Mbah Lurah wis Lah, bolo kok kurang penggawean. Niki wayangan mboten pisan pindho lho, Pak. Pun Lah kene iki wis dadi agenda. Lah mula niku Kula yen mlakno bejo kemayangan bengi iki aku sak rombongan tinimbalan Nggih, karo nggih. panjenengan. Kula mes sak ulani ping 5 teng Gesting Pakel ya, Pak. Ning Pakel. Gesian iki. Pengaosan. Pengajian yo. Wayangan dek wingi. Terus dalu niki jenengan. Lawak iki teko pengajian bareng. Loh, piye to, Mas? Jenengan ki dosane akeh. Lah terus? Tenanan, saiki nek ora ndang langsung balik arah setitik-setitik iki nek wayangan ben karo entuk pahala, amal jariyah yang berjalan. Ki mayang piye ben amprih jenengan ki ya slamet ning akhirat. Nah, Lho, lah saorane wong sangu apa ya kudu diduduh-duduhne ngono. Loh, ora kudu diduduhke saperang. Aku ngaji ning kono apa terus aku kudu laporan karo kono kok ya. Tegese iki ngamal. Dadi lek mayang ning Ngamal ndi? piye? Lek mayang ning ndi nggon sampean bayaramu wehno kabeh yoga. Nah, Lah terus sing bayar asu, aku. Ya Pak. Lah iki dosane to iki. Nyang apa? Sing bayar aku sapa kok ya? Loh, lah ki Pak Nur Hadi to. Lah lek kabeh diweni yoga pengrawit sindene barang diwehi apa? Tak bayarane. Tenan. Iya lho, aku wis bakul sepatu sukses. Wah, atu TikTok kok Mas aku. Mboten kok ngoten. Tegese awake dhewe niku tembunge manca ora et labora. Apa Bekerja sambil berdoa. Ngoten lho, Nah, Mas. ngono. Dadi ben antarane akhlakul karimah awake dhewe kuwi ana siraman rohani, ana santapan jasmani. Lah iya no, kudu ditularke. Ngono to, Mas? Iya. Iso. Saged. Kluthuk iso, kluthuk. Iso. Ya, Terus ndelok saged. titenono lek ngantek kowe Tapi, blendes. Iya, suwi ra petuk kluthuk. Iso maringi pangalembono Mbah Lurah. Lah, Mbah Lurah iki ya. Oh, iki piye to? Delok. Titenono lek blendes. Wong lek kejawen ngono kuwi lho. Pripun? Mbah Lurah nggih blangkon. Heeh. Kita kecilin blangkone kita iki. Kowe tak kotak. Lah nyapa? Kok iso kecilin piye ti? Lah ngagem sing ngene. Loh, Ora kuwi sumu, sumu, ora sampean ki kulino. gak ngerti. Blangkon ki nek gawe ning ngene iki, tak dudoi. Ki kas kok pas nggon ilat-ilatane pas nggon ninge awake dhewe iki. Berarti piyayi sing seneng jikir ning marang Gustine. Nek gawe blangkon munggah ngene iki. Iki ahli ibadah. Mergo yen pas ngibadah sujud kae, yen ora kena bathuk kuwi ora sah. Ngono. Iya. Mula Mbah Nur Hadi kuwi lak ngagem blangkon didangake. Lah nek kaya yogane Mas Gareng, kok nggih blangkon menceng sisih Nah, ngene. kowe kita bayarnya kurang 50, kita ngono biasa. Ora kok kurang 50. Dicomot Mas Prih ngono ta. Maksane wong ki ya seje-seje kok iso. Iya, Tapi iya. kersanipun Abdal nggih, Gus. Lah iya no kudu ada siraman rohaninya. Nggih, religi nu lak penting to, Lho Mas. iya no sapa to kaya urip iki kudu duwe arah kok ya. Sing diarani awake dhewe mata ki ngemot barang sing nyata, kuping kakutur njepiping, sing diarani lati kuwi ajining diri saka lati. Mula nggon pangucap kudu dijaga tenan. Iya. Saged to? Insyaallah iso. Tembange religi lho. Manut. Oke. Kene iki wis. Cobi Mas. Lek kluthuk ngantek ra iso tak geajuli kapok kowe. Lah, kula niku sakniki ati kula lerem, Pak. Saged saestu. Cobi A minor, A minor. Lerem. Insyaallah, Pak, kula niku wis. Kula niku wis leren sembarang. Mo limo kula tinggale kula. Syukur, syukur. Semeleh lah. Meleh, saniki ganti Saged saestu. Insyaallah. Nggih tembang Jawa lho. Nggih. Iso nggih, Pak, nggih. Magadi. Kowe engko tak tapuki lambemu wis sae magadir-magadir wae kok iso coba. Turi putih. Turi putih. Zet. Ayo coba Mas Luduk depan. Turi putih. Turi putih ditandur ning kebon agung. Jam 2 tiba nyabang mbok ira kembange apa, mbok ira kembange apa. Lho, Ayo. Ayo kok kowe iki lho. Tak culek mripatmu engko kok iso. Kula pripun? Iki saut-sautan. Ngono lho. Coba bisa enggak? Sebentar. Paling tidak saling melengkapi dan saling menutupi. Iya, kenyek tapi. Ada jok klitik, ada jok kluthuk. Iya, kenyek. Ada Mas Rudi Gareng. Iya, kala-kala iki suwi ra melu ngene iki. Lho lah domongi. Coba. Turi putih ditandur ning kebon agung. Awas. Jam 2 tiba nyamplung. Mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Pak Nur Hadi. Pak Nur Hadi. Lho. Kok iso Kowe kaya keleleken ilat ngono model. Ya, mesti kowe mesti ngejak dadak-dadak. Situasional itu yang harus kita tanamkan. Iki buktine wong cerdas karo ora ki ning Ayo. kene. Ayo coba. Mbak Nur, Dwi Linggo Salinukara. Iya. Apsara Hapsari. Iya. Betara Dewa. Betari, Dewa Dewi. Dewa Dewi. Nah. Padha karo rempelo. Ayo. Apa? Tos lambemu iku. Rempelo ki sekilo 15.000 iki nyapa to iki ya. Tak kira mau Kaget aku, walik. tak kira arepe, Mboten. Ora mungkin aku lek muni rempeli ora mungkin. Hei, Eh, lah kuwi kok malah dijelaske. malah mau ceploske iki kok ya. Ora iya-iyaan ayo. Ayo, piye? Lah, kok iso didelok dirungokke to? Aja dadak-dadak lho, Cok. Aku wis Mbok yo ngene iki Mas Gareng iki deloken to. Tak delok kan biyen. Aku ya tak sinau to babakan iki Pak Nur Hadi tak sinau ngono lho ya. Iya. Sapa ngerti kena tak nggih nglawak karo glowo kapan-kapan ngono lho. Kowe iki aku iki ya belajar lho aku iki. Tadi ora panggah yen weruh kupu duduk ya tiket iki. Lah, Mas Gareng, iki jenengan Mas Gareng. Ayo. Kono ae wong aku arep sinau kok ya. Dalang iki, Tak nggih setelan karo glowo kapan-kapan nek tanggapan yang puthuk. Mbok dalang iki yo ngirit ya. Lah iya ngono. Pak Nur Hadi. Kuwi lho ndelok omongan dhewe kok iso. Lah iya terusno sik lho, tak Hati. Pak Nur Hadi nyenengke ati. Ati, nyeneng ati. Lah iya ta lambene arep ceblok to. Mbah Lurah Gesikan iki. Nah, Insya Allah sregep ngaji. Tak dongakne akeh rejeki. Didongake Akeh rejeki. Jogoboyo. Jogoboyo kaya melu nyapa Jogoboyo iki. Kosek to lah iki ya sak perangan perangkat melu to kok iso. Ya aku mikir Mangsane, wae. ayo. Aku lek wis iki. Jogoboyo. Kurang sitok Ora tik sitok iki ora sitok. Ping pindho kaya. Klitik iki malah mblendes kowe tak tawapuk pisan kaya aku. Tak mau piye? Kurang sitok. Kowe kurang sitok. Jogoboyo. Kurang siji, mbok seneng. Jogoboyo ngono lho, Nah, goblok ngono lho. lho. Lambe bener. Aku iki kira-kira aku iki. Lah wong wis kena hitungan dhewe. Ping pindho, kowe ngerti ora pindho? Lah krungu piro? Ping pindho kok pengakon. Lah iki tanggapan 3 dina raine ora klumut kok ya. Lah iki nek petuke nek ngene iki tok kangen to, Dek. Aku yo kangen Dek. Wes. Kiyeting kuwi iki lho. Mas aku kok. Oh iki suwi ra bali to Mas, dadi ya haus ngono kuwi. Ora bali semur aku sering. Ayo. Sapa kuwi mau? Oh Jogoboyo ta. Omono Jogoboyo. Iya. Oh, Pak Pur. Bakul. Wah, bakul mie iki wira-wiri neh. Ayo bene kaya makarya kok ya. Engko viral neh engko. Sapa tuku? Wih. Es teh. Engko mau lebone tembang Ya. bakul mie malah ngono. Lho kuwi kok kretane kok kono. Iya. Jogoboyo tata tata. Dinggo gelar budaya. Nah. Insya Allah bagya mulya. Tak tungakne panjang yuswa. Didongake Panjang yuswa. enek pacare. Sangkas. Ayo. Enek pacare. Beliaunya ora lirak-lirik. Kenceng. Insya Allah seneng ritik. Oh, iki piye aku? Kowe kok tak jotosi lho. Kowe iki wis diengge apa ya nek ngge panutan lho. Iya, Pelawak sing iso melihat situasional iki gen kepiye. Tapi ya aja cepet-cepet ngono mikir ngawur iki koclok jane iki Mas Sam. Ya kabeh iki mikir nyambut gawe Ayo. mbok apa wae mikir. Wis sumuk mikir aku wis. Oh. Eh anu Mas musiknya kalem-kalem ya Mas, aku karo mikir ya Mas ya kalem-kalem ya Mas. Mas, Loh. Mas. Kalem-kalem. Musik iki ya karo mikir. Musike ya ngetutne kowe iki ya mikir kok. Iya Pak. Jajal. Iya Pak. Bapak cari. Bapak cari. Ora seneng lirak-lirik. Piyayine bagus tur seneng kritik. Yen tak delok jiwanya baik. Yen didelok Jiwanya baik. Pak Wantumo ya iki. Sapa? Wantumo, Pak. Ya. Usule Pak Jogoboyo Pak Wantumo. Pak Wantumo. Pak Wantumo. Wah, lah tumone sakmono ki ndase sak pira? Pak ki angel nek iki. Ayo. Pak Wantumo pancen nyoto. Iki piye iki? Lho. Loh, ayo improvisasi to, Bos. Ingkang sampun mirsani kula Sareng-sareng nderek dedonga. Tak dongakne ahli suwarga. Didongake Ahli suwarga. Enten Bapak Mudin, enten Bapak Mudin. Masa nek Pak Mudin, nenek Pak Mudin masa. Nenek Mudin desa kok ya. Melu desa to kok iso mangsa. Dolan rene mesti izin. Ayo, kowe kalah Dik, kowe kalah Dik. Kowe iki ning ngarep kaya-kaya pinter-pinter lah kok mblendes ki piye to? Oh, sik to aku ngematne dheke apik. Kalah ngematne matane wong karo mikir kowe. Wong ki tak delok begitu izin. Pletuk-pletuk tok kok ya. Loh, kabeh iki ora iso cak-cek ya. Kudu cak-cek wong kowe. Alon Mas aku ya tak mikir. Alon. Ayo le. Mangsane kabeh iki ya cak-cek ya kudu proses e kok. Ayo, ning aku kita oleh kowe goblok lagi begini aku. Napa? Izin. Lho Mas aku, ngono anake ning omah nyeluk kok ayah. Lah yo modernisasi kok iso. Ayo. Bapak Mudin, Wis kok mikir iso ya. Bapak Mudin. Bulan rene mesti izin. Piyayine tatak ra duwe isin. Menjaga kesehatan ngunjuke tajin. Kesehatan Ngunjuke tajin. Kok iso to kowe? Mudin kok ombenane tajin ki apa? Wis kurang gizi lho apa piye kok iso? Sing penting Purwokan ini ketemu. Enak ya. Lho iya no. Lah timbang ngombe arak apa ngombe tajin? Lho, iya iki. Sik ta Mudin kok ngombe arak. Lho lah kan bener to. Oh iya lebih Lho iya no. Oh. Bengi iki main ning pakel. Ayo. Endi iki? Lho, pakel, ayo. Pakel endi? Pakel gisian. Masyarakate. Nah, Coba tak bisik aku tak mikir dulu ya aku. Lah kok nyalahke kono wong yo. Ini biar ada komposisi yang baik kok iso, ayo. Ya kalem. Bengi iki main no pakel. Masyarakate ora gampang ngengkel. Insya Allah kabeh ora rewel. Ayo. Kok mbok disi tak pikir lho iki. Loh, yo panggah kudu cepet cak-cak. Ayo. Bengi iki main ning pakel. Masyarakate kabeh ora ngengkel. Insya Allah ora tau rewel. Bilahine dedel duel, bilahine bakal dedel duel. Turi putih ditandur ning kebon aku. Aja lara tiba lentung, mbok ira kembange apa, mbok ira kembange apa. Matur nuwun dumateng penonton. Penonton, mosok kuwi. Penonton juga ikut andil. Kesuksesan pentas kalau tidak ada kesuksesan penonton tidak ada artinya. Lah iya no partisipasi no penonton. Iki to, mayango apik, dagelono apik, sindene ayu yen ra ono sing nonton piye? Lah ngantuk. Matur nuwun para penonton. Tak dongakne kabeh bisa move on. Insya Allah lenggah sanggon ngenggon. Sanggon. Ayo. Sanggon. Insya Allah lenggah sak ngenggon ngenggon. Sanggon. Kowe lek ngono tak sangka kene kaya kanguru. Kayak ra iso-iso. Ora iki semua juga terlibat kok. Ayo. Ayo. Rezekine ora bakal paron. Rezekine ora bakal paron. Dalangi Mas Rudi Gareng. Piantun bagus. Sing mentereng. Apik. Ya ngene lho, pokoke mek Wong anteng tur ora degleng. Eng eng eng. Ayo. Eng. Disambati kanca mesti enteng, disambati kanca mesti enteng. Gawa sinden cacahe 7. Pojok dhewe tak delok ketok lemu. Najan lemu seneng guyang guyu. Guyang guyu, guyang guyu. Kuwi ngono biyen gendaanku. Weh tak jotos tenan lho kowe. Sing penting uwek jojo iki ngawur. Au-aune didelok to kok. Wis aku. Ngene iki jenenge improvisasi lah. Improvisasi tapi seger. Seger. Dadi Mbanyol ki ora apalan ning ya to the point ngene iki. Nyang apa? Kayak karo glowong ngene iki. Lho iya no, aku setelan karo Glowo no. Tanggal 24 ki aku ning Nganjuk rencana aku setelan karo Glowo. Iki. Penak, ngono kuwi penak. Wah diapalne wah. Dadi Sik to Mas yo aja ngono kuwi kok. Lho aku nek ora nek Glowo mumet lho anggekmu. Ngono Glowo arep setelan karo kucing dek kapan aja. Kowe karo aku ngono. Mas aku, ini suasana segar sing baku karo ndonga. Muga-muga ngesikan kanthi bersih desa menika nambahi katentreman karahayon. Amin. Desane dadi desa sing baldatun thayyibatun barobun go. Betul. Allahumma amin. Pokoke ngesikan muga-muga kabeh pinaringan lancar. Oh iya no. Warga masyarakat sehat. Perangkat-perangkatnya kedepannya akan bisa mensejahterakan masyarakat sedaya. Nah, coba tak selingi tetembangan siji ya. Sinten, Pak? Iki ana genduk pinggir dhewe iki, Nduk. Ya, iki. Aku suwi ra petuk. Heeh. Jenenge jenenge none neno none ne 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 ne. Oh. Ae. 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 Lo. Ao ae. Iki kenalane Patrick. Oh, apik. Iya. Apik kok ya. Bocah iki anu kok, anu sesuk rada di gelungamu rada ditipiske ya, Nduk. Diplenet to. Diplenet. Pripun? Anu gelungamu mbangir, irungmu kesedot gelungan dadi pesek. Rumasaku. Wah, wis bleset e. Tapi cantik kok, Nduk. Anu sing bener iki irung pesek ngene, Nduk. Bojoku irung iki mbangir, Mas. Nggih. Terus saking bangire anggere tak jak becek, tak jak buuh. Pripun? Malah ngisin-ngisini ya. Lah nyang apa? Ngombe teh no sing slup irunge sing Pak bluk-bluk. Kowe iki ora umum kok iso mangsane. Wis pesek elek kemenyek. Kowe iki rumasaku. Anu anyar iki. Anyar. Nggih, tapi iki piyantun Tulungagung kene kok ya. Oh, alah iya. Iki ana arek wedok diawe kok mesti ndodok. Lho. Bengi iki aku ngerti mergo wis suwi sampeyan ora ketok. Mergo ora ketok. Mergo ora ketok. Karo mikir dhek, karo mikir kek. Mergo keranjingan tenan. Ketok iki lho. Sebab ndereke bapake Totok. Iya. Bapake jenenge Totok. Bapake Totok budal ning sawah nandur jagung, jagunge ketok. Ya jagunge bapake kuwi kok iso. Asmamu sapa, Nduk? Nggih, nami kula Almira, Mas. Almira. Wetek cilik ya lambene ya etes ramene ta. Kok kaya anake koplak jenenge. Almira. Al itu keseluruhan. All. Mi iki mi goreng. Lah. Ra iki gelem ra. Mi iki adalah mikir sesuatu untuk menunjang kesuksesan. Mula mesti disiapke klambine, siapke jarike, siapke gelungane. Ra ki rasa satu dan satunya tidak selalu membeda-bedakan. Mula pas lho, ngono lho. Ngono lho, Mas. Sesuai. Anu, Dek, kamu tahu ini hari apa, Dek? Napa? Hari ini hari apa? Hari apa ya? Selasa. Oh, Selasa. Selasa, Dik. Seperti hari ini seperti aku dan kamu. Selasa jauh dikala kita tidak berkomunikasi, Dik. Ah, mosok to. Iya. Kuwi serasa Aduh, ya. aduh. Ayo Baper kita lah aku, baper. Habis Selasa apa, Dik? Habis Selasa apa, Dik? Rabu. Rabu itu adalah rabuhkan hatiku untuk hatimu ya, Dik. Sayangnya sampean wis duwe bojo. Habis Rebo apa, Nduk? Habis Rebo apa? Kamis. Habis Rebo. Kamis. Ya. Selasa wis, Rebo. Kamis itu adalah bar Rebo. Kamis ya, Dik. Bar Rebo Nggih. Kemis, bar Rebo Kemis aja lali, Kemis ki wayahe asok mekar dadi awakmu. Wah, iki kita ora peto ya mak slenget. Tapi ngaturi tetembangan kira-kira apa, Nduk? Manut panjenengan untuk Apa, warga Mi? masyarakat ngriki. Apa Mi? Sama sik sekolah apa wis anu lulus, Nduk? Sampean lulus pernedal. Oh, alah. Oh, medal. Ya ini metu. Ya. Mboten lho. Maksudnya wis metu sekolah ngono lho. Nggih, medal sekolah. Pokoke nek enek sinden iki Apa? kena dingge patuladan utawa kanggo apa ya prinsip. Nek sinden ki kok nggon bathuk ki rambute ketel. Oh. Iki pomo dirabi dadekke pendamping hidup. Ini bagus. Oh ngono. Iya. Trik, Karena ngono. seorang wanita kalau dibathuk atau dikening itu penuh dengan rambut, itu pemikir masa depan keluarga yang baik. Iki pamane ngene iki. Godhek. Godheke dawa. Iki dadekke bojo ya apik. Hati-hati ta. Ati-ati. Godhek. Lah iya to. Kuwi angger apa wae sing dadi ngendikane garwane iki mesti dimirengke. Oh ngono. Nggih, Mulane sing tak apa saya brengosen ketel. brengosen wong wedok. Kuwi Wedok. apik dirabi karena menjaga lati. Aib rumah tangga tidak akan keluar dari orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Angger wedok brengosen mbok rabi ya apik. Kucinge ya rabinen. Lho. Ngapa kon mbok kon rabi kucing? Kucinge wedok ya brengosen. Bojoku tak rabi Pak niku ulu tok ngene iki ulu tok. Ngendi? Kene iki kene kewetel, kene ketel. Apik kuwi. Wah kok apik wong anake gendruwo bojoku. Unik. Layakno anakmu sing terakhir jenenge Jai kok Tebu. Oh no. Mbak Mi, tembang. Lagune apa nih? Tembangnya apa tembang itu? Apa, Dik? Kiter nggih. Eh? Kiter sumilir. Wo kitir sumile. Iya, gimana? Oke. Sampeyan ki dadi sinden ki vokale rada ditata lho. Nah. Nggih. Kitir sumilir nggih Mas ngono lho. Oh ngaten. Nah, ngono. Baleni lek no. Baleni mbahmu kuwi kok. Oh iso. Sapa tuku? Ayo. Ayo. Ya. Mas aku. Ramu Bo, nggih bawa apa ora, Nduk? Langsung lho. Oh, langsung. Langsung mawon nggih. Kowe to iki kok. Trik, tekmu to iki? Tekmu. Lho Pak Edrik ora ngerti apa-apa. Mas. Kowe iki ya Ini kler. sasaran. Iki lho wis disir Mas Badrus kok mbok pek. Gak bisa. Coba Dok, seberapa Dok coba. Mas kanca-kanca Cakra Ayo. Budaya. Oh, Mas Agus. Bar kleru kowe. Boten. Kita 6. Ayo. Aduh deno saya. Ngerti-ngerti aku nek kowe duwe sayang ki. Wah, saiki wis ora. Amin. Ya. Bocah iki kentir ketok iki. Sik to. Lah kok ketoke halus e lah kok jebles. Iki ngono. Lah iki mau nadaku salah. Wah, kek kowe iki omahmu ndi to, Nduk? Iki pranae Tarsan ini. Meteng nom to, Nduk. Kok nggo cewek. Na na na. Mbara ing awang-awang. Pinara dhisik, Wah, iki Nduk. dagangan apik iki, dagangan Iya, Pak, apik. iki. Sapa ki Almira? Alhamdulillah. Wis iki aku mreng anu trik nang dirabi trik iki. Apa adik adik yo? Nang dirabi trik ketimbang kena. Malah Dagangan apik iki, dagangan apik. malah ora cetha. Aku pethukku iki mbiyen nyindeni Mas Jito. Oh, niki? Lho sing ngenongke Pak Jito kae. Wah. Oh, alah nggih Kang Jito tulung agung mriki. Lah iya, coba trik ejaken aku Nggih, nggih, ngono. nggih. Oke, Om. Nah, Kula malah mbiyen petuk sinten iki. Aku tahu kok Petri nonton wayang karo kowe ejaken lha sing dijak lah kok Ipung. Heeh. Lho lho. Oh, arah dadi lho. Ipung sing digamelan kan lho lho kuwi lanang lho Le, sing wedok ae sinden ki aku. Rumah saku alhamdulillah. Terima kasih Nggih. Nduk pinarak rumiyin. Kan yo jaman saiki wayang kuwi media hiburan. Nggih, nggih, nggih. Ana tetembangan kaya ngene iki alhamdulillah. Ya, Bos. Awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane karo Oke. melu ndedonga. Leres. Muga-muga bersih desa iki desa Gresikan bener-bener resik saka sambe. Sambikala. Adoh saka Balak, Bendu lan Sukerta. Ambabar jatining kamulyan, subur makmur gemah ripah loh jinawi karta turta rahar Raharjo. Rahayu, Raharjo. Raharjo padha. Coba pripun? Niki wonten salah satu galing surprise. Untuk masyarakat Gisian pakai. Lho. Gesian. Surprise apa doorpress? Surprise. Kejutan. Oh, nah. Apa diwehi kaget ngene ya? Diwehi kaget. Berarti ane nyuwun mercon sing gedhi ngene iki. Ya ora ngono kok sing kancane kok iso. Panjenengan padoske setunggal, nanti biar didampingi kalian. Ini salah satu Avi. Sinten? Avi. Aduh kurang gedhi. Kurang gedhi ya. Aduh kegeden iki, kegeden. Sik ta pilih aku sing pilihmu kok mekengkok kok ya. Sik tak golekne. Ah, iki kurang dhuwur. Kurang dhuwur kendeken ya. Kayak Intan kae piye? Intan ora cocok, Tak golekne sing seger. Tak golekne sing seger. Nek iki gak masuk. Iki lho seger sakmene iki lho. Lah kuwi penonton kok ibuke kok ya rumangsaku. Rumangsamu. Ya coba Api ben jumeneng kene, jumeneng. Jumeneng ya? Apine jumeneng ya? Mboten, anu sing apik ndelosor kerok tak keroki. Ya engko mbok ndarani boyo kene. Pi. Beh bocah yang Api iki wah tenan iki cara anu sik gebinjal kok. Nggih. Niki iki nembang kitir sumilir iso muntir-muntir ngono ya. Malah kintir kok ndi cah iki. Kene. Saiki iki pengen yo sing payu ki yo sing ngene-ngene iki yo. Tenan aku ning ndi kok liyane ngene iki ora payu. Lah kae apa? Enek kabeh. Loh, iki ki siji dienggo nggenepi geding-geding tuwa. Sing keloro karo nggo ngimbangi salon kontrol kono dadi kene iki. Ya mboten saged. Cetha kok ya. Niki wonten salah satu giling perangkat ingkang badhe. Perangkat niki nggih Pak. Tembange apa? Tembangane kitir-kitir. Lintang Asmara. Oh, siang Pantara Ratri. Tuku. Mung cipta. Pak Gareng tutuki Pak Gareng. Heeh. Kok ya talu kok iso. Gen rada karo jalan ya, Nduk. Gekke musik mengke perangkat desa ben tindak. Iya. Tetep dibareng karo gamelan. Iya. Ben temu. Yo. Ya, Pak perangkat iki kaya ngopo Pak? Perangkat iki nyeni kabeh lho piantun iki. Iya, nggone budaya, Bos. Samane piye? Arya Galih ngono kok ya. Lah nggih niki Arya Galih. Rumangsaku iki ya dalang. Nggih, Arya Galih. Ya pengarang lagu, ya penyanyi. Iki tau mayang karo aku ning Magetan ning kabupaten ya, Cah Bagus mbiyen. Weh, luar biasa ternyata gawe lagu ya ampuh. Iki alhamdulillah Arya Galih duet karo Avi Lintang Asmara. Heeh, duwe anak Arya Kamandanu. Niki mengke kula ajenge duet kalih Mbak Krisna menika tembangipun Lintang Kemukus menika mengke. Kowe iki ora sembrono ayo Mbak. Sapa ki Mbak Lintang? Mbak Krisna. Krisna. Jumeneng, Nduk. Kris, mumpung tak goleke nggon sing kepenak. Lho, jare kowe pengen petuk Mas Arya Galih. Iki lho, Arya Galih wis ning kene iki lho. Ah, iki lho, iki sinden tau cilik mbiyen, heeh. Biyen tau cilik. Saiki malah biyen tau cilik, saiki modele kaya kentongan bele desa ya iki. Ya Allah, gantenge. Arya bingung. Ya Allah, ganteng tibake. Kowe manut ae. Iki nek ropil ya ngono kuwi. Anu teng HP kaya gedhi tibake cuwilik. Lha mok untir-untir mok reken apa kok ngawur kok ya. Mbok ya salaman sing apik, kenalan sing apik. Kaya wedi to karo aku sampean. Karo aku salaman. Aku bingung kok. Tak mengi ya. Pripun? Aku lek karo sampean supet to, Mas. Oh, alah modelmu kaya kapsul. Kalau ganteng aku pengene karo kae, pengen karo sampean. Lah aku perlu ganteng kowe rumahsamu iki. Ora. Oh, jangkrik ya ora. Rumahsaku lah kowe kan. Lho lha kok malah do gelut iki piye to wong. Kowe iki kudune ngene lho. Kemajuan kemelinti ya mantep. Nyapa? Nggo ada HP bener pripun? Ada HP mbiyae kuwi. Iki mau ya ana anu, ana dari Son Buang minta lagu engko sing nembang Cah Bagus iki Arya Galih ya. Ngersake lamunan. Engko sik, heeh. Lih, iki awakmu mau engko tak aturke. Iki ben nembang Krisnya karo. Heeh. Lah nggih, sampean mau ben nembang karo anake saiki jajal nembang karo mboke dadi mbok menawa. Aku cantik ora? Alah awakmu gembrot. Aku lek disawang koyo sapa? Koyo gemoy. Sampean kan dalang lek apa lek wayang koyo sapa? Kados iki. Awakmu to. Iki apa iki le? Sing ndi? Iki. Lah, kaya limbuk tadi. Lho sampean ngelokne aku. Nggih, ora ngelokne. Lho iki kasunyatan Sampean kok. ngelokne aku. Dancuk. Iki latah lho, Tuk. Iki cah latah kok. Wow. Wong latah mok get-geti metu basa rena-renane. Tak luruskan. Karo cah nom iki kudu sing sopan. Ngene lho. Ora, iki pancen latahe apik. Jangan dilihat kata-kata. Heeh, lah. Apa kuwi mau? Kayak mau lho. Kata-kata dancuk kuwi elek aja Loh, disalah. malah mau baleni. Enggak, tak benerke. Wong kuwi latah kok ya. D itu adalah dedikasi. Iya toh? Dedikasi. I adalah akhlakul karimah. Lho. Rungokno. N itu adalah nrimo ing pandum. C itu cocok untuk semua orang bahwa kita harus bersyukur. Rungokno. Iya, iya. O adalah olahraga harus kita giatkan Iya, karena iya. menunjang Rungokno. kesehatan Iya, iya. tubuh penting. Iya, iya. Edan. K, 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 K. kreatif, mulai iki kreatif. Iya. Ayo rungokno iki lho. Iya, rungokno. Rumasaku. Anu le, nek karo iki rada halus. Ya. Iki nek Iki kadang-kadang nek dirayu cah lanang, biasane saka ki menek saka, biasane ngene dadi gremet. rumangsamu klarapno wong kowe kok iso. Rada halus le. Nggih. Coba jajal kene roman karo Mbak Yuni apa mboke ya ngene iki? Mboke, Loh, mboke. temane nu temane sebaya ya. Oh, kowe iki sebajul, Sebajul, sebajul. sebajul. Kono sebaya kene serete kok ya. Iki nek mbok kasar bahaya. Bahaya. Nek kae mbok kasar saya seneng nom-nom kae. Lah, nek iki? Iki sing darani Mbak Krisna iki mempunyai jiwa karakter sing jinak-jinak merpati. Lah iki Dicedeki ngadoh, enek nggon peteng dekem iki cah iki. Dadi karo karo. Ya. Masane lho. Bahasaku. misale aku tak rada geser wae iki Iya, iya. sampean karo Apa nembang karo niku napa Mas Arya Galih? Boleh. Leh. Apa le? Manut panjenengan? Manut kula. Manut. Mbok bilih wonten pamundutan. Aduh sayang, aku cinta Nggih. padamu. Karya Pak E. Nggih. Ah, iya no, iya no. Siap. Sayang tenan lho ya. Hah? Aduh. Wah iso musibah no kuwi kaya. sayangen, rangkulen. Heeh lah. Bar kuwi gawane ning pabrik rokok mburi ben dingge campuran bako. Weh, enake rahmum kuwi. Mas aku. Perempul. Sok kuwi iki kaya cokak to model iki. Jajal. Jajal. Kok cokake lho. Campuran bako. coba. Jajal cah nom ya. Rada rono. Ah, alah. Rono. Nek turungen Panggunge. Iya. Aku kelingan Krisnia petuk pertama karo slentem diuntir-untir ngantek kaya anu. Iya. Ngawur iki halus bocah kok. Sampeyan alus. Bocah iki halus, Aku wedi. meneng ning rada ola-olo. Ya. Nek niku ning nggih. Iya. Ngono jajal. Ngeti Nggih. wong. Olone asli. Enek penarine latar lho iki, putrane panitia iki. Ya. Cantik lho. Iya, lho lho kok kaya anake Krisnia. Lho aku lanang ya, lanang. Kula iki gumun. Piye? Lah niki lho penonton semene mbane madhep rene kabeh nyapa. Lho ya delok. Lho. Nyawang Lho Krisnia. nyawang aku. Apa Nyawang. jenenge? Enek sinden kok gede. Iki jane Cantik ngono lho, Mas. Sik sik. Enten sing Nyapa? madhep mriko. Talimu ndredel kabeh lho. Ngene iki jenenge kok ya benakno to, Mas. Gah, Kah, tau tak benakne bablas. Kluthuk iki. Kowe iki terlalu terang-terangan Mas aku. Kuwi tau ndledek taline kon benane lah kok bablas kon ngukur. Salah. Susah. Oke, Dewa Tresno ya. Nggih. Kontring. Amin. Ayo. Dewa Tresno. Kok kontring ngono lho. Marang Dewa Tresno ya kuwi iki dadi dewane Dewa. gandeng saking Tresno Nah. gendong rono. Aduh, Eh, tidak kuat. kene ora nek sangkal putung lho, Dik. Aja yak-yakan. Mesake. Ngawur junjung Krisnia aku darun junjung Kalau truk patah ngomot wedi tulang. kaya. Iki mau wis nembang apa iki mau? Dewa Tresno. Iki aku merasa cemburu Nyapa sampeyan arep nyanyi karo aku? mergo biasane kan duitnya karo aku. Heeh, apa Mas? Iki mau duit lagune apa? Dewa Tresno. Aku ganti duit karo aku. Apa Mas? Dewa Ruci. Dadi awakmu karo aku. Apa? Dewa Ruci. Mas aku male ambu siget. Ayo. Ayo. Oke, Krisnia Pinara. Iki mengene Mas Kritik. Sik dawuh dawuh. Ada pundutan dari Keruson Buan, Buan, nggih, nggih. Son Aila. Iya. Iki mumpung Mas Arya Galih iki rawuh. Nggih. Ngersake lagune Wahyu F Giri lho apa? Lamunan. Lamunan. Iki mbuh lek tembang ngene-ngene iki sing nembang Lho, Arya cakep, Galih Pak. kok masuk to rumah Nggih, sakit. nggih. Wis pancen titi wanci ginawa mati. Nggih. Dadi gawane menungso dhewe-dhewe. Iya, Ora weh. kena di Wong dengenane glowoh nembang lamunan akhirnya ganti judulnya apa? Apa? Napa? Klemun-klemun kakean nanti. Wah, karo kowe berarti. Keduren berarti. Ya ngene iki awake dhewe matur nuwun. Nggih. Senajan to iki isih akeh aktivitasé ning sih kersa Bengi iki sumbangsih nyempatke rawuh wonten gesikan. Gesikan. Dan- Mbah Lurah Nurhadi. Ki pabrike rokok jenenge AG Pro. Lah kok ngepasi nggih. Pak Nur Hadi berarti pro kalih AG ngoten nggih. AG ki apa? AG Arya Galih. Oh iya, Pak. Oh ngono. Iya. Tak kira AG iki lek aku gareng. Malah iki rencanane Pak Nur Hadi arep Ora iso, kowe ora iso. Aku glidik ora mungkin. Enggak, malah aku gluduk ora mungkin. Ora mungkin. Loh, berarti pas niku, AG ya pas. Piye Mas Luduk? Awake dhewe gendeng berarti pas ade. Ayo gandengan iki kok iso mangsane. Coba lamunan ya, lamunan. Matur nuwun Pak Lurah Nur Hadi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Hmm. Sebakune somben menawa di anu Mas, ditawani brand ambassador aku siap. Menawa AG Pro butuh brand ambassador kula siap, Pak. Rencanane sampean ku sing nyiptakne lagu Mas Kritik, sing nyanyikne sampean. Lah, sok ben dienggo produk e, logo produk, logo produk. Logo produk iki sok ben iki logo produk. Lah yo ngebeki gambar no kok iso mangsane. Mas aku. Logo produk sing lho, sing gorone bolong sok ben kuwi. Yo ora. Ya tembange lamunan niku ya, Cah Bagus. Wis pirsa Mbak Lurah burung? Mpun panggih Pak Lurah. Mbak Lurah Nur Hadi. Itu Mbak Lurah. Iki lho. Ya lho, lenggah karo ibu lho. Oh, nggih. Sing mbok sawangi ndi to, Le? Mbak Lurah iki lha iki ibu juru kunci iki. Mbak Lurah, Mbak Lurah. Mbak Lurah. Mbak Lurah, Mbak Lurah. Nah. Mbak Lurah. Nah, niki nggih dalang lho Pak Lurah iki ya. Dan ini iki pandemi karo aku. Waduh, ya leh dalang pandemi ritek ora masalah aku ya ngono. Wis kula napa-napa purun kok. Sing sembarang iso iki. Mbak Lurah. Mbak Lurah, kula pun rong lagu. Kula pun rong lagu. Ajeng telung lagu niki. Badhe telung lagu niki. Mosok nggih mentolo. Mosok nggih mentolo, Mbah, Mbah. Kowe manut klitik diwarahi ndremis. Ngawur mas aku. Ora, Mas Teh mentolo sesuk ora diundang. Tahun ngarep diagendakan. Pun diagendakan. Kula mboten cash kredit nggih angsal. Iya, sampean rencanane sampean khusus nyanyi sampean Mbak Lurah ki ning pabrik peresmian jeding sampean ki dadi. Peresmian kakus tak ampluk rumah saku bocah ganteng-ganteng ngene api kok. Peresmian ngawur kluthuk tak ampluk ngono. Ayo disiarne tuk, siarno tuk. Tembangi lamunan ben tembangi anu iki anakku cah bagus iki. Aku MC Darun kok kalah karo Komet aku kalah Darun. Piye pomo di MC ni sapa? Sapa? MC ni sapa? Jawa Pak Jawa. Ha Jawa. Nggih. Salajengipun inggih menika peresmian kakus. Peresmian kakus. Tak sampluk bersih desa. Menika resik desa. Menika resik desa wonten ing desa Gesikan, mugi-mugi resik tetep sedaya. Kowe ngono ki jenenge ora pangandalining adicara ora pas. Sampe kalah karo Pranata Cara sore mau kowe. Nuwun sahyaning para tamu. Nuwun sahyaning para tamu. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Ing dalu punika. Ing dalu menika. Ngancik wonten ing adicara lelipur. Ngancik ing adicara lelipur. Sesarengan kalian kanca-kanca cakra budaya. Ing samangke. Sugeng lelenggahan. Sugeng amidhangetaken tetembangan Jawi. Inggih menika sinten ingkang badhe ngaturaken. Mboten sanes inggih menika Arya Galih. Ing salajengipun sami-sami nderek ndedonga anggenipun bersih desa dalu menika sedaya. Nggih. Nggih menika benjing ingkang badhe ngeduk kakus nggih menika. Yuk, lamunan cakra budaya siap Indonesia. Bekecot. Eleh. Arya Galih. Kancane Mas. Aku wedi dhewe. Oh, ora apa-apa kancane ta. Jan kaya kembar kemanukan. Pas. Asline kan kembar niki Mas. Iya. Iki jane ndek dulur jenenge Arya Satria. Ning ra metu. Kuwi Kediri tak ngono. Kuwi kancaku Kediri kono kaya. Iki aja gemen-gemen lho. Iki gesikan iki bengi iki ditekani karo penyanyi-penyanyi handal. Lho lho masa bengi iki ana Mas Arya Galih. Ha. Iki aku ngejak iki artis ibu kota juga. Sinten? Sapa? Sing nyiptakne lagu angel iki teko iki. Lho Blangkon? Cak Blangkon. Wah, cocok. Wong ngene ndi wong iki? Ndi kon? Pak Blangkon, Pak Blangkon di Cak Blangkon. Cak Blangkon. Cak Blangkon iki Cak Blangkon. Niki stand up komedi Indonesia. Ayo stand up komedi kaya. Nih, dadi Mbak Lurah iki pancen tak golekke surprise. Lah ya engko kowe mrene njaluk tambah kowe. Kene. Kene Mas. Ah, dadi suwan piyayi nggisikan. Nek enek to? Nggih, dadi kula Kene Mas, kontes rupa. Cak Blangkon ya. Blangkon. Blangkon ki ra ro perlu trendok malah lo trendok. Kuwi sing ngarang lagu angel. Cak Blangkon. Yo, lagune Lamunan. Oke. Iki artis yo tak gawakne aku awak sampean nggawa Arya Galih. Nggih. Iki tak gawakne Cak Blangkon iki. Aku engko yo gak kalah aku arep nggawa glowoh aku. Aku panggah glowo, andal aku. Kowe panggah andal aku cah bagus. Tenang. Nggih. Bocahke sosio raine boros to kae. Sosok tuwek. Iki tenan iki stand up comedy Indonesia. Heeh. Hebat. Tangkon kene. Golek Pokoke stand up. gisikan bengi iki kok gawake artis-artis tok wis. Pokoke nek stand up tempe goreng dilaminating ya iki. Nah, iki wis. Niki dandanane ngeten iki nek asline sugih niki. Nek ngene iki kowe ora cak blangkon no, kowe cak topi no malian. Sik anu, sik leh. Cak koploh. Ya. Sik anu dulu ya le ya. Nggih. Ya. Ini artis ibu kota iki malahan kok ya. Kebablasan. Mas. Beh kowe keblateren Mas, kaya. kae lho sakmono ke salamono kabeh. Iso sewengi kowe ning salaman tok. Dulu ya le ya kene ya. Aku ngene, awakmu kan khase siji. Aku pengen ngrungokne lagumu sing lho. Apa? Sing khase iki apa jenenge? Serabi, Serabi lah gitu ya. Serabi. Iki piye khase iki? Ora nek gitare ora iso. Ora. Iso gawe iki. Iso glowo iso. Ora ngerti lagune. Iso ya. Nane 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 nano nane ya itu. Nah, arwah. Kasmu kuwi, kasmu. Iso Mas. Aku malah pengen delok to aku. Iya iki lho. Hei, Oh, sono ae. Sik. Melu-melu bareng aku. Ketoke ora pengen delok tapi pengen geblak kok kuwi. Mas aku. Kualat kuwi. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Nggih. Weh. Saya Cak Blangkon, mungkin ada yang pernah lihat saya di TV. Ora enek Mas. Wis Ora enek kene ora enek. Indosiar Bu, Ora Indosiar. enek, ora enek. Ora enek. Dek iki enek sing ro awakmu Indosiar jam 12 yo ning patroli tok kuwi. Ngono. Yuk, lagune Mas. Iya. Weh. A minor, A minor. Ini deblong ra melu kok Oh, ya. ya kuwi mau. Selamat malam Ponorogo. Kok culuk. Tulungagung. Blangkon ki. Tulungagung. Kene iki. Tulungagung. Nah, Oh, kurang rendah sedikit Mas, kurang rendah sedikit. bagi bejane Pak Lurah artis-artis ibu kota do teko iki. Wah. Koplak kok nyanyi ya, Le? Minor, minor. Bar iki kale. Nane nano nano. Iya. Martabak serabi. Nah, Nogosari pukis kucur lemper lemet. Dona cenil lapem klanting ngongol-ongol. Klepon geduk dadar gulung cakwe undi-undi. Bapia pathok bolu kukus. Nah, iya. Pastel rogut kue lapis. Bika Ambon kue lemper. Ager-ager kue mochi. Putu Ayu, Ayu Ting Ting, Ayu Azari, Ayu Dewi. Sik opo. Oh. Lah kuwi jajan kok teko Ayu Ting Ting barang iki apa? Tahu dodolan. Blangkon. Nggih. Kowe mrene rung mangan apa piye? Kok mek panganan tok sing mbok omongne. Kowe iki luwe apa piye bojomu ra masak apa piye? Bocah kok. Kok sing payu niku. Tapi lucu loh aku. Lho sikilku ning ndi? Sikilku lho iki. Alah. Iki. Oh iya. Ya, tanggung komplit toh. Aku komplit ora apa-apa. Didadekke lamunan Bisa mungkin ya? bablas sak blangkon. Nyanyi ya. Siap. Ya. Ya. Yuk Mas. Ya, nah, berarti nyanyi ya. Kok nyanyi nang kene iki. Engko Mas Blangkon sing nge-rap apik lho iki. Berarti awakmu nyanyi. Mas Jo Bluduk, Pak Rudi Gareng, Mas Blangkon iki luar biasa. Lagu angel iki mbiyen wah tau ra umum. Ora umum biyen, Mas. Mulane uripe ya angel tenan. Angel sampe saiki. Tapi ora apa-apa. Ora apa-apa. Gawe anyar neh aku Mas iki, Mas. Apa judule? Dedel Duel. Wah iya lah aku mawok-mawok lho sih kaya. Iki kok Jakarta. Iki mau ana piye kok Jakarta piye? Kok Jakarta disempatke ngriki. Iki kok Surabaya ya disempatke ngriki. Alhamdulillah. Iki bedheke napa melu nyengkuyung bersih desa wonten ing Gisian. Tepuk tangan untuk Gisian malam hari ini. Hebat. Mulane iki mono dawuh saka Pak Jogoboyo. Nggih. Mas Blangkon kalian Mas Arya Galih mengke kan manggi Pak Lurah. Oke. Dadi niki wau badhe dijak salaman. Alhamdulillah barokallah. Ngene. Mas, iki kejujuran lho, kejujuran lho. Kejujuran lho. Tak omongi. Apa? Penyanyi kuwi kudu gawe manajer. Iya. Heeh. Kudu enek manajere no, kuwi manajemen kok, urusane manajemen. Kok lek nganti tak dom iki royokan kan cilaka. Ha iya no. Yang penting ku manajemen, manajer itu harus bisa menata manajemen artis. Lah. Awakmu nek pensiun blantik wis suwi. Toton. Kuatik manajer bareng lho. Lho iya no ben toto no. Gak aku. Pak Joy mesti ngono, aku gak. Aku sungkan aku gak. Tak bacok lan lho iku. Kowe nurut mobilku urut 100 iku. Lu diambung gendruwo. Niki dari Pak Lurah, alhamdulillah, makasih. Mesti. Saking Mbak Lurah. Kok iki kita tak wene ngene kok kon jero 50 wene aku ngene. Wis malah ora cetha. Mesti ya gak Mbak Lurah. Mesti ya. Kok tak biacok lan. Oh iki. Oh iki yo gragas lho ya. Iki matur suwun Mbak Lurah, matur suwun. Aku anu apa ya, Nduk sapa Almira aku ora iso ngewehi apa-apa iki ya. Iki tekku iki mangsane. Alah. Ngene leh. Lah Mbak Lurah ngewehi ngono aku ya kudu ngewehi to. Makasih ya Mas. Ene salaman karo Mas Gareng. Terima kasih Cah Bagus, Arya Galih. Sukses selalu ya. Mas Blangkon matur nuwun. Ning mleku sitok aja lali karo wayange. Terima kasih. Iya aja lali karo gendakane melingku ya ngono. Iki omongane aku enak. Lah Blangkon iki uripe meng gendakan tok Mas aku. Napa? Bu, ini oh, Bu Lurah. Saya Pak Gareng. Maaf, gini. Ini urusannya karo manajer loh, bukan karo artisnya loh. Iki enak manajernya loh. Gimana? Gimana Bu Lurah? Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru wis garap urung Caca. Oke. Karena non sewu Bu, ini kan manajemen, jadi artis itu bisa menyanyikan itu atas perintah dari manajer. Iya. Ya toh? Ya. Lu langge to, ya. Tuk kluthuk. Dalem, Pak. Manajer ngendi kok kaya totok uwok iki manajer. Manajer lho Pak, ben ketok artis kondang iki yo. Bu Lurah pangapunten nggih. Lagune napa Bu? Selendang biru. Selendang biru niki. Selendang biru pundutane Bu Lurah Cah Bagus anu aturno. Sik to bos, iki manajere kula lho. Yo. Terus piye karepmu piye? Lek arep golek-golek tenanan. Selendang biru. Selendang biru nggih Bu nggih. Lagu wirang. Niki nyuwun pangapunten niki tambah 50.000 Bu. Dados ya tantane yang bleset. Tantane bleset kaya. Monggo nika selendang biru kur. Terus Mas. Selendang biru dudu kuwi kaya. Dudu anu ta Bu sing asma aku nyawang selendang biru sing niku nggih Bu nggih. Tak kira slendro. Awur kuwi selendang biru Gareng Petruk Bagong kaya gitu. Ya. Itu. Ayo iki sakit ya. Selendang biru sakit ya. Leh Gareng. Iso. Wah aku talentku artisku ya iso lho. Matane gawanku iki lho. Aku cara manajerku pinter aku ya dadi penyanyi ngene. Manajer. Anu sing tuweke kon mudhun, sing tuwek kon mudhun. Manajer. Manajerku zaman kayak glowoh aja nyanyi bos, pales bos. Anu, le, aja ngisin-ngisini bapak le. Ya selendang biru diaturke buat Bu Lurah utawa Bu Kades untuk semua warga masyarakat. Slendro. Nah, ambil nada. Terus aku awang selendang biru. Dik kowe tak mbubrai tatanan dudu kuwi. Mas. Sing tuwek rene nyepet-nyepeti. Loh, artis ki ya malah yang dibutuhkan ditonjolkan. Awakmu ora sing butuhne iki nggo sik. Manut manajer. Iki, nah, nggo. Mas Luduk. Lah, alah. Tak wedek 50 rondapen kuwi. Malah dirondap. Manajer ki sapa sing disuwun ki ya. Selendang biru. Tutuk kuwi. Ini iki. Iki sapa selendang biru? Sire diklerokne malah fales iki sapa iki? Ya. Nggih. Pamundutan Bu Lurah. Ya. Magati. Alah. Pas nih. Nggih, minangkani pamundutan saking Bu Lurah. Bu Kades cah bagus. Nggih. Oke. Bu, selendang biru. Manajere kula Bu, manajere niki kula. Iya. Macakne kowe iki kok turah men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki wau Ibu Lurah ingkang mundhut lagu Selendang Biru ingkang dipun nyanyekne kalih Mas Arya Galih. Lan menika Pak Blangkon kasuwun wangsul. Kon mulih kon. Surate ngono kuwi. Surate ngono. Wong ora cethok. Pamit, Trin. Mriko mekaten cah bagus. Ora krasa swasana ngangsek saya dalu. Perkara tetembangan mungkin dibacutke saluk nggon panci goro-goro nggih, pangapunten nggih. Menika terima kasih Arya Galih, terima kasih Cak Blangkon, juga Mas Jok Lidik, Jok Luduk, juga terima kasih kagem semua panitia klebu Pak Lurah, Pak Nur Hadi sukses selalu, Desa Ngesikan semoga selalu berkah, selalu jaya, selalu maju pembangunane. Ya lahir ya batine. Sing baku rak ngaten nggih. Nggih, Kang Baku menapa ingkang dipun jangkah Mbah Lurah Nur Hadi sedaya perangkatipun. Mugi-mugi tansah pikantuk ridho lan hidayah. Lah. Insyaallah kabula kajate. Amin. Ilang sukerta sengkalaning desa. Ah. Mugi-mugi pinanggih rahayu wilujeng widodo nir ing sambikala. Amin. Amin, amin. Pangapunten ngaku Nggih, sembah nuwun Gus nggih. Tak nutukne lelampan sawetara kae kiyaine Semarang obong-obong diperpeki cah bagus.